sound system. Elsa Nada. Spesial buat keluarga yang di Jakarta. Dalam perjalanan hari-hari semoga selamat sampai tujuan. Rasane bingung isih ra percaya tolong sasi wingi aku isih pacar. Jebul saiki ana wong liya rada sedih pengen nangis tapi kau aku awale indah ini berantakan kabeh cerita mbak rampungi tadi undangan aku gagah teko ning resepsinan kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan. Aku ngerti yen atiku mung mbok goreng kreasi. Aku sadar kurakan walaupun sedikit ambiar. Minggu esok atus berpodcast tipis nih resepsi pun nyekseni ijab kabulke robot coba statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan aku oleh ijo prasmanan. Elsa Production. Elsa Nada Audio Sound System. Surya Sanjaya Production. Ada Jendela Cerita Indonesia. Spesial buat keluarga yang di Jakarta. Aku rumangsa rong iso nyenengke nuntut urip penak ora kuat sangene mlaku dalan dadi ra gunane diwasa yang dadi ra penak atine ngerti-ngerti aku nampani undangan ono jenengmu aku bingung ra karuan biyen pacar saiki dadi mantan dadi seksimu pas munggah ning pelaminan. Aku ngerti yen atiku mung mbok goreng kreasi. Aku sadar kurelakan walaupun sedikit ambiar. Minggu esok atus berpodcast tipis ning resepsimu nyekseni ijab kabulke robot coba statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan aku oleh ijo prasmanan. Ini bareng Elsa Production. Ayo mas, aku rumbaksa rong iso nyenengke nuntut urip penak ora kuat sanggane mlaku taunan dadi ra ono gunane diwasa ya dadi ra penak atine ngerti aku nampani undangan ono jenengmu aku bingung ra karuan biyen pacar saiki dadi mantan dadi seksimu pas munggah ning pelaminan. Aku ngerti
ke Jakarta. Tamu undangan spesial permintaan dari keluarga besar yang dari Jakarta, Iya. dari Depok.